Ayo salami kanggo Pak Bu Tolong kawasan Karetan kali Pak Tolong bisa. Ayo kanggo Pak Sutris, Pak Agus, uga kanggo Pak Kenny kawasan Kelampang Lubuk Mangir ya. Yo wis ilangno larane nang ati lan tangise rasa isun wis duwe wong wadon yo hang dadi kembange ati sun sing kira pialek maning nong pelukan riko sampai selawase sampai nangis ketek walasun kegawa angin riko sapiare ore ngati bisa yawe isu nangis teretesan ono remoto hang pengen yawe silalek no yawe silalek no larane serasa isun wis duwe wong wadon liya hang dadi kembange ati isun sing kira pialek maning nong pelukan riko sampai selawase sampai nangis ketek walasun kegawa angin deni riko sapiara rekati Masih ori
nangis teretesan ono ring mata lan muno urip nang siji jana artine sun bisa ngadepi lakoni marang anane masyori nangis teretesan ono ring mata di rolling gitu.